Suwe ini rek. Kono sih wis. Dan tak WA. Hari kayak ngecak jogging. Tak WA sih dulu. Halo. Hari ngecak jogging. Kan aku kadang prepare lo. Just cisan. TV. Ya. Cepetan, salah sore. Ya wis sobo ya mek lu rek ket mangket sop ini enteni keteng tok Sopo telepon iki rek? Becoy. Halo. Napa? Loh, ya situ sih lapo gak situ. Jogging ku ngarai kesehatan kok sama gak situ. Loh, nang ngono kon. Nandi? Sebelah ndi? OTW tuh OTW. OTW. suwe ini rek rari rek ket mang tak telepon WA gak diangkat deh aku sampe lui ya Allah cerita apa kak iki Woi. Wih, Wes. kaget Nang kene aket mau. kak ket kiamat koni yang ini Lapo? arek kok black heades ini sih. Aku mau mangan ngising. Kak kakek alasan. Kandani. Aku WA malu mangan dhisik. Wis ya. Heeh. Ayo nang jogging. Yo. Aku salah luwe. Yes. Ayo. Saiki ta. Kak, meni. Meneh ya saiki. Mbok yo sing mikir lho ya saiki. Iya wis ayo. Ayo. Anak iku anak bejo karo keceng. Ayo, kabeh jogging gak ngejak-ngejak. Aku pernah dari wedok ah. Tahu ya. Ayo dipreng ayo. Prank. Udah rek dari wedok. Ayo. Sisi. Oh, aku tak jemuk kerudung ya. Yo, cepetan. Saya tak coba Ambil emel ya. masker yo. Yo oke oke. Ya. Cuy. Ayo. Sis ayo. Cewek. Iya, cewek. Dona. Coba. Wah, Arek wedok. iya. Loro pisan. Iya. Aku Sopo sing ya? iku. Sing ndi? Aku Sing ndi? sing kiri. Yo ya aku sih. Aku. Lo aku raimu. Aku. Kon lho. Yo si. Lho. Aku wahyu sumpah. Iya. Aku Cak nomor ya? Yo. Aku sih. Aku sing njaluk. Aku wis Kak. Aku sih kok HP kok. Iya kok. Ya Kau Kak mau aku sih. nelpon aku. Aku Aku nak sih. jalan kok OTW. Aku sih. Ngene ae. Aku sendiri aku sing kon sing Lho sik kanan. ta, ngene ae. Aku areke kon WA ae. Yo, Ya, aku WA ya. lho aku WA ae kon areke. Kak, aku WA. Lho aku sih sing WA ae. Aku WA Bang. ae. Aku WA. Lho kok jare areke. Aku WA ayo yo. Ses. Iki. Sini. Siapa kamu? Sini. Kamu siapa? Boleh minta WA-nya? Boleh? Enggak. Loh, Kita enggak boleh. kenal. Boleh. Ya, Boleh. boleh enggak? Ya udah deh. Nomornya berapa?
08 8 102 102 1006 1006. 227. Terus. Namanya siapa? Ini Akit Cantika. Candika. Ya, Ini namanya siapa? betul. Duh. Kok betul? Oh, ini namanya Ica. Ya, Ica. Ini nanti ya. Duh. Ya. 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 Apa? Iya. Ya apa? Di situ sih. Ayo. Ya apa? Makasih ya. Ya. Lu kok gitu? Kamu cak ketemuan sih. Katanya mau main. Iya, main lah. Boleh main. Nah, nanti ketemuan lagi ya. Di taman. Di taman. Oh iya, katanya ini iya. Ya. Nanti tahu ya. Saya jogging dulu ya. Iya, semangat ya. Iya, makasih. Oh, gak dikasih salam. Salam. Boker rek. Wis ya pegel ya. Nandi ki enak. Dewe arek mang lho. Nak ayunan ae wis kene. Ya si alah. Nanti lho. Tak si dewe bos. Yo, we anjing. Tidak ketemuan nak kene. Yo, we anjir. Tanda nih. Iya, gelem ya. Yo, wis Sik. cinta ini. Iya, dinten ya. Yo. Nanti. Yo nang kono si pancet ngon pandulan ngono. Ayo lho. Dimangane pegel. Dari kene. Nunggu saya. Ngenten arek. Iya sih. Pandulan. Suin, share rek. Ayo. Tidak ketemuan. Mang Di lu lho. gak ta? Gelem iki. Yo, berarti omahe ado kok isi. Iya. Melaku. Melaku paling sih jogging. Itu anaknya itu. Iya, dia Tapi kok kepalanya yang satu kayak kecubung, Iya. satunya kayak jambu alas. Satunya yang sebelah kanan itu pentol. Yang itu apa kayak apa? Ya sembarang wis. Iya, dia kayak anu. Iya. Ya. Suin rek pacarku iki rek. Bismillah dadi pacarku ya Ting ya. Hah? Bismillah dadi pacarku. Siapa? Adekku mang lho. Yo, tahu kan. Suin rek. Iki. Duduk sini nggak apa-apa. Iya. Iya. Oke. Kok Nanti. jangan bisa sih. Oh iya, aku udah effort. Kamu sih gila. Rumahmu mana? Itu. Dusun Upin Ipin. Iya. Kamu tadi jogging kok berduaan loh. Iya, soalnya nggak ada temennya ya. Iya. Nggak ada temen. Suara imut ya Ceng ya. Bentar. Iya. Kamu kok jogging sendirian sih? Ya iyalah. Kan kita Nggak ada berdua. teman. Kok sendirian sih? Oh iya. Suaranya rada imut. Iya. Tadi bojoku ben. Ah sing iki sik tak itu ya lagi. Tujuannya. Kamu kok gitu sih? Kamu misalnya jadi pacarku boleh? Boleh. Yes, boleh. Ya? Wih, Oh my god. ya apa? Are dhewe ya. Kamu mau sama pentol? Are dhewe. Pentol. Ya sareng nganteng. Kecubung ini. semua. Loh, ngantung Bos. Duh, maksudnya kayak pentol. Ini ada kamera. Sik, foto aja. Nanti di pos ya. Iya. Ya. Aku putin di mana? Duh. Ini kan HP sendiri. Ini kamera. Bagus ini. Iya. Cak. Ini. Aduh, boleh nggak? Baru kenal nggak boleh. Kamu kok gitu sih? Nggak apa-apa. Menyosor. Nggak apa-apa. Aduh. Kamu tak fotoin nah? Sama ini. Enggak usah. Kenapa nggak mau sama ini dah? Enggak, sendirian aja. Kenapa lo? Katanya kayak kecubung. Katanya ini dia kecubung. Waduh. Anda sih dicium. Ya sih tenang ya. Kenapa? Satu, dua, tiga. Halo, cangkrik. Astagfirullahaladzim. Kau sih jogging. Nggak ngajak. Lah iya. Waduh, Cium dulu dong, cium dulu. Aku gila nih ya, lanang ini akhirnya rewet temenan. Kate dari gire.
Cici aku mang. Cuk tuas WA sayang-sayang. Selamat aja aku mau gak gelem. Apa anda? Pentul ya kan ya? Ya Cek ya. iya. Salah sih kalau gak baca aku. Tak pacaran maneng rek. Enggak wis kancane. Cium maneng Cuk ah. mah ya cuk. Ih, gak jujur ya. Nah ya wis. Lah kak ngajak ya. Ayo. Nah kon nandi ay keding tak goleki. Nak om. Ayo foto bareng ayo. Ya ayo Foto wis foto. Lu iki lu. Ayo ceng. Ya. Ayo selfie semua ayo. Ayo saya. 1, 2, 3. Lagi. 1, 2, 3. Jaga ke sih. Oke. Cukup. Saya nandi enak ya. Powek laur, le. Kita isu kita. Balik aja. Tak isu ke. Balik ah. Yes. Aku wis pegel. Foto. Ayo. Kau enak bakal ngeprank. Ayo. Jogging sih sana aku mang teko Alaska ya. Jogging Aku- lanang gak kerudung. Yesus kak. Nah, Premium plus ngono-ngono. Senenge ngeprank wong-wong ya kon wis goblok lah apa ngeprank wong sing sadar. Oh, goblok. Lah kon lapo ngeprank aku ayo. Ayo. gak ngajak soalnya. Awak Bukan sing sampe, ah. Kak, awak bukan sing ngerayu mau. Iya. Makane. Saya balik. Wah, kok Dari Sampang sampai Merauke. Ayo mari kita balik. Asik. Ayo cabut. Cabut. Cuk tarik. Cul. cabut. Wis. Aku mau ngecel manuk mambungi. Tak guna manuk. Kayak mantap ngejoje. Memburu mambungi ya. Oleh manuk si jojol. Ya apa saiki yo kabar jojo sekolah yo. Ada bontot no areke. Oh iya ya. Oleh MBG. Tak apa-apa wis, oleh MBG. Kang tak sangoni mek 1.500. Dadi ku permen iku iso paling pokoke gelek-gelekan. Aku tak nak ngene. Ani ra tak bedeni ngene. Matre ambon munan dia kakek tok plasket awan sampai ke habis tengah sore. Nah oma ka ono nak basecamp ka ono nandi arek yo. Wis tak parane one wis bae ketemu arek Oleh kan di kan biasa tak rasain kan panjang umur arek iki. Aku nak ngene lho. Bingung aku ae, Jojo. Aku mah menginginkan berburu ya anak gini nak buru, anak manuk apa ngepret ambek lawa siji gak setip. lapet ka ono. Anak lapet kurang boy sih lapet. Aku tip ya. Tuh kau nak Shopee sen rego 50 itu. Ono kira yes. Langsung kena dasi ucul siji. Langsung apa jenenge lawa setip ini. Tep kena Saiki nandi. lawa logor. Brek, kayak cekel. Dicatat ambek lawane, tak julno. Boleh nih Jojo kada jak montet wis. Iki lak gambar cilan iki ini sih ya. Iya iki. Iya dhewe ya. Kene menak sekonco sih, Cuk. Iya kanca ambu kanca jajan. Iya, Jan. Ambambu dulur. Ya kene ben melok apa Palestina perang yo. Iya. Masih mek lu gurno mati tok gak masalah pokoke iso ngrasakno. Ngentut. Goblok. Lah lilo Apri. Aku apriki. Oh iya. Apung. Apung iku Nanti. karo aku le HP yo. Gendam. Ya apa manggendam ajarono aku. Wong iku tak sama omongan sih, terus dolanan karambol sih. Ya. Kan wong lak ngikuti balik karambol ngene sih. Ya. Terus mur-mur wong tak takoki. Duwe HP Kak? Aduh. Duwe. Duwe. Wis duwe. Duwe. Kak duwe. Duwe. Duwe apa e? Aduh apa? HP tok Yo. le. Ya li. Mari ngono. Oh, kok wong kok keren sih lho. Koko keran. Sing Cina-Cina gendeng iku. Oh, keran ah. Kok blok. Yo. Congokmu lho. C ya. Ya wis pokok langsung. Mana HP-mu? Kok. Ini. Mari ngono. Di dalam kesak oh lho. Oh sih. Dalam saku. Oh saku ya. Ya terus ambilin kok. Ini le. Terus. Wonge bahasane setengah Indo setengah Jawa. Ngoplek wong. Injo. Iya, Indo Jawa. Indo. Ya. Sareng ngono.
Aku tak ambil aku ya HP-nya buat belajar di rumah. Terus Oh iya, gak tinggal dulu kok ya. Nah, enggak lo ngolik kon aku. Aku rada wedi tapi aku gak ada HP. aku Lumayan. iki bingung ambek adikku Kenapa sih, Jojo? Tote iku lho, bingung aku rek gak mangan nang kono sekolahane. Sakno lah gak mangan. Oleh ngono nggo sing enak ngono, Bon. Ini ae aku nak Mangan dodok ngene. Golek manukku kok bae nak kene jono jebel keman limane. Coba saiki kabare Jojo. Embo. Ya adekmu kok gak mlebu. MBG sementara ditutup dulu. Ngono ae. Loh, MBG ditutup. Nah sekolah aku yang ngono begini tutup. Awak gak oleh begini cuy. Nah wis lho. Dijanjah begini kasih tahu teko. Takok. Andani. Gak wis ndani. Saya boleh kuliah lo. Gak wae nang ngene. Ah, Boleh ya. perang-perang makan coklat. Gak iso. Bintang gonca. Sik. Nak dia cak ambon mo yo. Am kau no. Am begini yo tutup. Apa sih tutup bisa ngono ya, Mak? Itu. Sama ngatus. Kok dengarin lo kan MPG yo. Lu. Bisa tak? Boleh wis. Ambek lunggu-lunggu lek pegel. Nek kene lho Bon. Wah, enak Bon, burine tol pisan. Ayo, wah, iya, sipi. Di mana ngarep kok kang goblok. ini, Cuk. Sapa? Lah ngetopi ke cuk. Kopi, Alay kopi. Oh, tak kira topi. Nanti arek cilik-cilik, arek TK kapan mulai nih sih? Embo. Ya men wis, pacar wis mendung ya arek TK wis kapan mulai ya. Padahal aku jalan ku arena kono ya Ayo, apa urip arek. Mang gak ada sangon aspes mana kegerukupan. Aku sekarang aspek ku. Gak apa-apa sih pakai hak telos. Jojo wis landi sih sakjane ku Mon. Kalau biasa iku lho sin murah iku lho sekolahe. Cuk nemen cuk arek iki gak duwe. Ya gak apa, iku mlebu ke jalur donasi ya. Sakjane ku SBK. Sekolah berkebutuhan khusus. Wah, tapi ku maju. Pol. Arek sekolah nak kono kendel-kendel arek. Wis dok kendel dhewe jojo nak kono ku tambahan. Kerajaan ya. Mari medet ndase wong siji kok jarene. Sisi. Arek kok mengkerut Jojo lapar kok. Wis Isi. mul ya. Iko lho, Cuk. Nak Isi. iko lho. Tak Cuwi anjen kata kok gini. tak 5 kali 6 ya. Cuk, no, Cuk. Ya bar iki rek. Anjir kan Berapa ku lapar rek? apa kan mencurang ae kan. Kenapa kamu mengkerut tadi? Nah, yo kok goblok. Ya iya goblok. Lapo? Cuk, lapo? Njur kae. Mbamu lapo, Cuk? Kenapa? Aja mbamu lapo, Cuk? Mau siapa sih? Mbamu ku lho, Cuk. Ono masalah ya mbam, Cuk. Mau pisan sih. Mbamu korek aja. Kenapa sih kan? Iku lho. Kon kuat dhewe. Ngono Mas tolong. Kapok aja rujan. Anjek ya nak kene ya wani Kon aku. mendak kakak. Duwe lah le. Duh, sama sebenarnya nak kot kene kon. Macam ngara. Waduh. Macam ngara aku sumpah kok. Ya apa? Sik, kemari. Apa, Pur? Enggak. Kemarin bertingin apa kok? Engkau. Kena hipon ya? Engkau, tak ceritani yo. Kena hip iki. Iya, hip iki. Papi apa sih? Corona, cek. Sempit iki mau colak klenger. Tak ceritani ya. Loh ya. As nyale aku males ngono ceritani. Iya. Lah pokoknya mencurang ae sawangane mesin ngono nyangek ini kon. Mesum ya madanya. Sama semua ya wong. Viral jale. Iya, kok. Sebelum kau bisa aku nak matamu. Hadet ayo nang. Ya, cok aja, Ci. Ayo lah, telepon kok. Ya break hari ki. Ayo lah pokoknya Kok mencurang ditutup ae. wong balen ya kok mereka guyu. Nah iya. Kesurupan kan ya. Kudu jojo iki balik. Kan mulut kosong. Iya, 008. Istighfar sih. Astagfirullah. Ngomong Allahu Akbar. Astagfirullah. Astagfirullah. Wis jelasno lapo. Jelasnya, Cu. Mau kan aku nak sekolah sih ya. Singkat ah. Sekolah sing anyar, sekolah sing anyar. Kon iki mau dipindah mbak iki sekolahku. Lho kon ya bisa cari sekolah luar biasa. Di mana nanti? SBK. Enggak, awalnya ku ya nak SBK nak iki nak SDN sembarang dipindah nak sekolah luar TK. biasa. Iya. TK luar biasa iku gak pinter belajar SD. Ladone TK luar biasa Pinter ya. aku.
1 kali 1 dua kok. Sopo masih 4 Tol, kali 4 Bon. jombo. Kalau lagi pindah sekolah ngomong, tak golekno sekolah sing apik saiki oleh beasiswa. Ono aku beasiswa. Aku tak lebokno iki areke Sekolah bareng ya wis ya. Ayo wis. kebutuhan Ayo sekolah bareng ah. Kapan-kapan. Iku nang sini lho di sekolah, kenapa gak sekolah gitu? Aku masih kunjung di sekolah. Iku gak sekolah, aku sekolah. Pinter aku. Ayo pinter macam ini. Kita ngrungokno cerita Baru. apa Nah, Kak? sekolah sih meneh susul. Nanti kamel bu. Kita ngrungokno Aku cerita itu. apa Kak? Kita ngrungokno cerita apa Kak? Yo. Sakun. Ya kan sakkan. Aku mau Kenapa gak sekolah Sakkan. teman? Sakkan aku sih kalau sakkan tuh. Ayo. Kamu. ngono. Aku mau naik sekolah ya. Meneh tak susul. Ya Allah. Terus malah cerita wae. Bani. Adik. Gampang gue wis. Yo, Kak, aku malah cerita. Aku malah cerita. Yo, cepetan cerita wis kakak. One bekuk. Lah kok. Iya. Mau naik sekolah. Wow. Sopo wong tol? Ya. Enggak kena wis nulis wis iki. Ayo, Ayo mulai sekolah ya sekolah. Ayo. Kalau di sekolah bendeng mulai ngamen nih. Ayo, udah jam 09.00 mulai jam 09.00. Iku mau kan aku sekolah sih. Terus. Aja dikuyi wae. Ah, cop, rek. Ora aku serius. Kata guyon aku. Kadang serius. Aku yo. Rame Pak De. Yo. Pusi. Sembuh. Mari. Ya, terus. Ayo, aku Yo. bisa melas iki. Iya. Coba sana maksudnya. Yo. Sweet. Ayo ta ya Iya cerita siji loro telu. Ya Allah Iya. Akbar. Aku mau naik sekolah itu. Wah. Aku mau naik sekolah itu dibully. Hah? Aja kaget. Biasa lek bully yo adik gue jarno mati panda yo. Tapi ada aku mau karo siji. Yo. Kalau goblok aja dia mulai. Oh, iya. Dibully ya. Ngomong ngomong bully. Di kawan mrene. Nak ngondi nak iki. Arendi. Negara ndi? Negara iki lah. Kabupaten ndi? Parane. Kecamatan di sini. Kawan nak Lah kok kene. lho kanya Kawan barang alas. Hutan rimba. Serapan. Iki mau lho kecocok. RT Songo. Gak seru ya Pak Dewi ya, meng telu tok. Ayo. Apung yo gak eno apung. Nang di sore. Aku njaluk WA apa mbok HP ku nyar. Oh. Chatting. Cepetan ah. Delok arek. Lu. Yang bahaya. Ih. Gini. Cak. Cok, Aku kan. barcode. Kan aku nomormu ya. Mari. Aku Apri, njak nomor apung wis. Engko tak kirimi. Gak enak gini gak jangan kebarek ya gak seru ya. Nanti sih Apa? kancamu. Aku sih dadak cari gelut apa kon. Meneh. Ya meni ae gelut. Meni. Elingno lho ya. Soale iki ane gelut iki arek wae. Wake ya. Kayak Istimewa. Genji ya. Iya. Istimewa nang kene. Ayo nak dia. Iya. Masalah cariku. Ngole mangan. Iya ya mangan ya. Oh, kurang mangan cek mau. Iya lawoe ambek mprite ucul lah bengi. Ayo. Ayo engko yang golek maneh ya. Ambek nyambike. Ya engko golek mburi nak kene sing napi. Segala pisan mau. Ini teles-teles ya. Sipi. Ais. Balik dah. Wis Iya gak seru arek. rodok ngerkes. Sampai lu. Kresukan kodamku wae wis cuma ngomong. Kabare basecamp saiki labe hal kene ya. Nah, tambah cerita base Ya camp. Allah, cangkrik. Ancuk. Lo. Inci kai. Ayo. Wis mulai ya. Seneng. Ayo ngetos. Ngetos, ayo. Pimpal. Ayo. Apung ngono saken. Aku Iya. tekanani nanti. Yo. Kan ada ya, si arek dah gede. Ayo. Ambek grup kan asat. Yo, A1 yo. Aduh, pimpal. Ayo gambreng. Nah, aku baca dhewe. Bote. Sing bote mulai dhisik. Balen lu. Mulai aku mulai sik wis. Pak De jogging, Pak De. Jogging. Anu tutup kanan-kanan wong tang turu ae kono. Aku ngomong urusan. Soalnya sekolahan mau ada lomba maraton, Pak De. Hah? Ada lomba maraton. Oh, dia Cuma mesti mau kok. ikut. Ucup ini ki. Katanya bugel. Pak Deko enak turu, Pak Deko enak turu wis nyomun. Tahu ya Pak De ya. Kijang lawan Wis Ucup aja. ngurus. Menangan kijang bukan Ucup. Kata-kata aneh saya tak mulai aku ya.
Mbak De, jogging Mbak De biar badan Mbak De jadi kecil. Anu pancen cukup karena wong turu Lu gak iku. sehat badan segini gitu. Kontra, Pak Dede, awak lemu ini bersyukur. Kon Sehat iku itu ya kayak apa? ucuk, kecil. Gak enak, kuru cacingen jero. Ini tuh gak enak. Lho, kon iku wis tadi wong Ya kan, bersyukur. orang Jepang kalau badannya segini ya dia itu nggak bisa bernafas, hati-hati Pak De kena gitu. Kang urus pokoknya wis Pak De aku jogging, gak biar jogging badan- wis gak Pak De urus. kecil lah Pak Males. De. Kalau mesti kangenan wong turu wae. Lu jogging itu lebih sehat. Kak, seperti masuk itu. Pak Dik lu wis sehat, gak mati. Jogging aja Pak De di sini loh enak Pak De dari sana sampai sana utuh belum bisa. Jadi iku apa ada Kak. Gini aja Pak De, keliling sini lah. Ya males. Ketemu di sini. Ya kon ae. Apa sih Pak De? Aku wis males wis. Ayo Pak De ucup ini. Gak enak iya aku ngreges kok. Ayo ayo. Ya badannya Pak De kecil. Andi ya enak ya. Mbok. Ana baldo ke. Ana kelinci san. Pak Parani sih. Pak De. Ayo wis. Loh, Lapo weh? Lapo nih? Oke, salaman plan. Wis kon jogging dhewe wis cup ambek RW cup. Lho, prek Aku tak boleh. Sampean Pak. Iya, nggak sepatu lho, wapi sepatu lho. Hah? Bisa ngerti. Sepatu wapi ya. Bisa. Itu mau lomba. Persiko ta kon tadi. Iya, wis biasa. Lihat ini lo ucup itu mau Iku lomba. we, ucup ngilong-ngilong wong lemu we. Wong lemu lak bersyukur yo. Iya, Ini tuh lemu sehat. bersyukur. Kayak kayak ucup gini dah. Loh, Mun dadok lemu iku enak, kon yo apa? enak, gak mangan sak minggu iso. Heeh. Loh, kau ucup itu Marono. enak bisa sehat. Ngene lho kandhani. Lihat orang Jepang. Kon niku kandhani. Mana itu? Kon tak kandhani Badannya lho. segini Lho. 2 kali lipat. Ya, nggak bisa bernapas. Ya wis kon ku tak kok iku apa? Hati-hati kamu, Tak kancingi nggak bisa kon. bernapas. Kamu harus tak kancing turun jopo. Coba ini mau lomba. Ngene lho. Kon wis dikai badan Gusti Iya. Allah, wis dikai iku Gusti Allah wis Coba ini mau lomba. takdire. Pak. Ngene lho ya. Jenenge wong dikai takdir sama Gusti Allah, Pak Delmu ngene iki. Oh, badan itu ada takdirnya. Iya, dikai Iya. masing-masing sama Gusti Allah iku. Yang kaya gak kayak Loh. gini gak kaya. Ya gak ngono, lek kon Gak pengin kaya ya ngono. gak iso Gusti Allah ngkei. Masuk RW ben yo melarat ya padha karo aku Iya. yo lho. Loh, Melarat. kan kaya kau bilang Hah? kaya. Kak. Ya udah, ya telok dhewe. nggak ada uang kayak gini. Tadi uang itu wis sederhana, Bersyukur ae. bersyukur. Loh. Bersyukur itu lebih Ya. baik. Telan, Lihatin. Orang kaya ya, badannya six pack kayak gini. Ya nggak bisa makan apa-apa, kasihan. Nggak bisa apa makan. biyen aku ana dawuh teko guruku biyen ku ya apa we ben we. Biyen niku ya, tau ngene. Yen Sesungguhnya Allah itu ada. Loh. Lah terus Ucup TK itu sudah dikasih tahu kalau loh gitu. ngene bahasa Arab, bahasa Arab. Lek. La haula wala quwata illa billahil alil adim. Jogging aja lu Pak De. Ya wis kon jogging aku tak mlaku ya. Keliling sini, keliling situ. Pak DE. Lewat rumah Ucup nanti. Iki kate Pak ngomong. Demu wis tuwek seumur Ya, syukur ya. wayahe rehat Loh. san. Wis ngene yo, kon mlayu wae aku tak mlaku. Loh, nanti gajah tuh. Lah yo jogging lari. Ya kon nanti ono mlayu aku tak Lah, empak ayo mulai demu. dari sini, Aku ayo. ben wis adil cup tenang ae wis. Ayo ayo we. Yo. Kono kono we. Ucup Ya, yo. ini 1, 2, 3. Wis enak mlaku. Ya. Iya enak we lapo wis. Oh, luar biasa iku. Iya. Goblok. Kesit. Ngrasani dhewe kok ngene. Tolol. Oh, goblok. Ojo. Apa mencurang ae? Lah yo. Aku ketemu lah petit. Tati trek ya. Kenapa cu mengkerut cu? Kakak biasa namu cu. Ah, gue lagi gak ngomong. Kon niku ya apa jenenge?
comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.